Suropiro saya ningrat lebur dening pangastuti. Ayu rahayu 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 kang tansah sami winangge. Nonji katur sang yani para rawuh para sedherek budaya para penonton sedaya ingkang wonten sak pinggir iya arena utawi anak-anak katuran radi mundur segede astanipun ingkang wonten sak inggilipun arena pentas sak inggilipun break makaten oi oh ya ya
Ayo, ayo. Iyo. Iya. Ayo, Cok. Wadalah. Ampu Surabrata. Yo, sapa wani yang ngalangi? Rawe rantas palaku. Aku disuduhan. Oh, dan palaku. Yo. Os. Ayo nono berkakang di. Ayo kene maju malo datamu kene. Ayo. Kene marek aning pati ayo. Ayo. Awas. Lo